iki lagu-lagu tenan apa prank nek sing iki. Lagu-lagu tenan nek sing iki ora prank. Nah, biasanya nek jam 11 kaya ngene iki jatahe minggu cakit. Lah kok iki kok beda karo Bagong. Sing penting lagu-lagu nuruti kamunan aku ngelem karo para-para aku wis sah. Ora kudu liburan. Ora kudu liburan, mosok ora labuhan liburan ngerti-ngerti terus limbuk metungul ngono. Lah iso nek awak dhewe kan melu lakon, critane lereng Sawetara metuke Ndara Namawijaya. Lah limbuk metu ora ono sambung rapete. Mau bisa. Boleh limbuk jane metu nesu piye? Nesu ya men kok rumangsaku bene tak tundunge meneh. Nabi Antara Usman Walaladan ini Nabi Antara Usman Walaladan bakaran wetan. Bakaran wetan. Bakaran wetan. Rasa soso yang kasih. Sing jenenge Pakem wayang milenial 2025 jaman saiki. Iki nek jam 11 kaya ngene iki adegane entertainment iki sing metu ki Patlimbuk karo Cange. Nggon goro-goro iki lagi mitur karo Bagong. Aja ngalahi Pakem, aja ngalahi aturan. Pakem degemu mlocot Pakem kuwi. Wong berlagu-lagu kok mrebut Pakem karo. Nanti orang nek jam yang ini jangan nak munduti kawan para masyarakat, para pejabat tak ada sakarakan yang ngenteni metu mergo ngarep supaya mentak lemah aku ngaturke loro cene ngabicara ki dalam rangka apa binosanku kok mbok royok janjane karo piye. Yo masaku nyalai Pakem nyalai aturan. Ben tuduh kaya lari jatah karo jatahku sing tampil. Loro iki metu minggu jam 2. Lah iki bungono umum ora jane kaya ngono iki. Wah, ndak matang saja ember. Sakan tak takon karo kowe sing diarani Pakem sing apa sing diarani Pakem apa jam 11 nganti setengah 2 jenglak-jenglek kaya ngono iki. Terus lakone ndak dipedhot ora iso memake para-para sing gelem gateke babagan perkara saged lakon terus rusak ning kor dapur mulur karo kuwi. Apa yo nek kok rumah saku limbah jaman saiki terus rusak tatanan iki ora kaya wong kowe. Aku arep gawe saged dhewe limbah cake arep tak bom. Men kowe ora rusak karo pranatan. Ngerti apa ora? Cangkil ora tau perang saiki. Nek gara-gara metu kowe kewengen. Aku tampil jam 3 iki masih sabar. Ora sabar. Nek gelem ikat ora gelem ikat tanganmu Bagong sing bakal nimbang karo kowe. Petruk Bagong lambune padange. Sah wae sapa kono rasane. Lah ya rusak peralatan tenan yo minggu canggih kok. Tenan aku iki kejelak-jelak kok untung kayane bakaran. Lah iso sing iki sing gelem gateke ora ana kok tebel kok dangdut padalah ora enek. Sarenge sik rasane men kowe karo aku iso ngrasake kaya ngopo perjuangane Ndara Namawijaya. Dasyat. Sallallahu alaihi wasallam.
manungsaku ora ana nikmat kang patut dilairake kejaba rasa syukur kang jero marang purbane Gusti sing ngarya jagat Gusti sing maha murah maha asih sing wis malimbarake berkah kenikmatan katentreman lairku sing batin satemah awak dhewe sakonco kanca-kanca karawitan carang suka grup mijil saka Panggung Medari Jaksamati wis bisa ngadiantara semen ana ing naradan bakaran wetan Jurana Pati Mas Loor sing janjane wis dadi bukti sing ditunggu-tunggu wis lumaku nggone awak dhewe wis toke dawuh para suku aduspa sing mapan ana bakaran wetan yo Kalau kalau semua Pak Kadus Pak Wahyu, kalau Pak Prabowo buka Pak Dewi sapane jamin supaya tanggal 21 ini bisa bagong metro ana kene. Oh, ngono kok biasa. Nyatane wis bisa kalaksanan lumantar kanthi bangsa. Wis ora kalangan sampe kala apa. Jantenan persiapanku luar biasa muncul keluar di masyarakat Bakaran antusias masyarakat luar biasa mula sadurunge awak dhewe ngaturake werna-werna monggo sedaya kemawon kula aturi tepuk tangan untuk Bakaran Wetan Jurana Pati luar biasa ini gudange wayangan wit kuno-kuno lah kok dalang lokal ya lagi main kowe mlot sing apik-apik ditemenake ling mayang dawe para panitia pokoke dimaksimalke semaksimal mungkin Mas men sampeyan kan minangka dadi lantaran ning atase dalang lokal iso ketrima ning gone warga masyarakat Bakaran Wetan utamane jualane iso buka men sing doktrine kabeh para penonton nek dalang lokal yo mampu oh, jalan para panitia monggo. Kalau rapuh ana bumbu apa dhewe. Oh, iki dalam rangka apa, Sedekah bumi utawa besi bisa ing Garut sing ora nate kendhat, ora nate gundan niki tetep nglestarenake marang kabudayan panjang mulih. Wah, jantenan. Rumah satu ini sekali layanan. Kecil kula aku pengen nonton wayang sing rumah satu spektakuler yo ning nggone ring gladiator blabar kamat pendopo Bakaran Wetan ngene. Oh, iya. Kula storyku wis amat apa? Lah mari kita horkan tempat bersejarah ini guna untuk menulis butiran sejarah. Oh, storyku menurut Bapak. Terus dalam kurung Bakaran Wetan sama dengan ring. Oh, ini blabar kawan ajang para gladiator kelas kakap. Oh, tentang kemudian tentang effortku kemenangan begini. Sing aku tak belake men kaya Pak Purbo taun ini. Iki mau ndadekne masalah sore ngotak-ngotok gawangan meneh. Ora apa-apa nyatane kabeh iki nek direbut sawono keluargaan sawono gotong-royong malah para panitia tarung nyatane di luar biasa. Wah, gamelane antar gamelane anyar. Wis super. Wis sak program iki sing natake yo aku. Oh, ngono. Kalau semono Pak Wahyu iki rapo budaya Pak Demas. Kula nyuwun nang ditatake gamelan disepke nang ditumbaske tak lantarke jenengan Purbo Wasesa duwite manuk. Oh iya. Nek umpama aku recet tak titili ning 2 juta per instrumen sugih. Nek gandeng iki tak suwante dan tak kunjunge panjenengane Mbah Dalang, Mbah Nyai Ageng. Men supaya terus tune piye-piye nek tunggone gamelan sing kaya ngene wah. Para pemimpin mestinya bangga. Nah, desa wisata. Desa wisata kok gamelannya ecek-ecek, tak entuti blok. Nek karo gamelan kuwi ora apa-apa nek kok upama goreng BMB. Oh, ini luar biasa, tenang lah. Tembunge kae warase yo luar biasa, tak kaya petangkuan kabeh full kekir larangan. Demung sama kok wilahe, demung kok wilahe sono slendru. Oh, lha iso. Rebabe tok regoman juta iki. Oh, jagat senanakan kelas kakap. Oh, tenang.
Mane kanggo tolak tuh gamelan terbaik bakaran wetan sak pandi dalan-dalan kok kidul nek kaya rene ora sanggo alat. Alate kalah apik karo kene. Oh, kaduan kumen macal tok tak sili gawangan men nggo wayang sabet malah apik. Dadi men roh kok gamelan bakaran wetan yo apik tenan. Oh. Rencanamu ngono lha iso tekan dosen-dosenmu kaya sing golek gamelan saka iki adit susah aku lah iya lah sembah nuwun iso kan nyantara surat lah iya ya awak dhewe ndedonga muga sak murid diadani wujudé sedekah komunitas sakuran sing lahir dari kota iki desa bakaran ingkang dadi urusan kang gemari kok sinawi kerta totolan rahaja mulasan dan lawan tangan tebi saka bencawalan subur mekenan tetep nopo kang dados kahanan wonten ing dusun bakaran amin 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 Allahumma wah luar biasa transit tenggene Pak Endi kanca-kanca dasare wayangan awan bumi yo sarwa mirasa transit iki dhewe Pak Endi wah tenang daharan apa-apa sarwa numpak kurang eneng siput eneng donatane niku cedak segara cedak laut ono wanggone yo sarwa kepenak adem ana kipase satu barang kanca-kanca bar wayangan awan arep istirahat transit yo sajake ora nguci wani unjukan daharan apa-apa yo sarwa ana ora nguci wani karo kanca-kanca caran suka bluk transit di Pak Endi kepenak banget mung sayane siji apa kamar mandine ora ana ciduke yo ono nganggo iki sower oh iya sower ora ana ciduke ah ciduke dienggo kanca-kanca tak sulungi ndas mawon rumah aku ora ono nah iya ibu iki yo luar biasa wis star sapa tak bintang ayo sing yang iki terus lho lak dobrake pisan apa bae sinden ora ning temen tak gawe kiwa meneng 10 sinden oh gamelane yo rangkep iki gamelanku tak imbone ning pisan awan mau gamelanku kok mata dodok ning punden mergo nek kicil karo kene mesti wekture ora nyandang masang gawangan semene gedene nek kesusu ya kebruk iki cenele lurah gamelan lah yo mulo alon-alon kayak mambungi ling noto insyaallah yo kolosal pokoke bunyi iki demungku 4 sarungku 10 kanca-kanca alumni Caran Suko tak jak reuni kabeh beli lah iya padahal guri-gurine alumni kabeh lah ana sing wis mbok gawe ning Jepang mulai reuni tatan pecan Korea lokasine gone Pak Endi Kades jadi rasane Pak Ipananan aku iya seragamku yo tak anyari bengi iki ngetoke nek aku cah batik yo bakaran oh batik bakaran terang kowe tak blow up tenanan batik aku sak program yo gawe wayang batik bakaran ini oke simpian batik bakaran oke proyekku berikutnya pokoknya blow up budaya batik terus sonean kae laporan tak gawe wayang nah yo nek pati ora diremehke yo kok langsung mosok yo sak patri kok gunjange kabudayan lah iya kapitan kene iki mesti muncara aku ning Solo iki ora ning wayangan promos kanca-kanca kidul malah dorene kabeh oh kowe wis riset wis ngecek karo lapangan lha mbok daerah-daerah kene karo pati yo kaduan kene iki arep golek dalan pati wis kangelan nggih mesti do mangkat kabeh oh ini saya kira rasane yo aja nah nyatane susuk kaya ngene iki yo tak ngono nganggo banget Pak Kades sakare kabeh nah iya perlu banget mikirke para panjenenganku
lantaran generasi minangka awak dhewe tolak ujung kabudayan minangka generasi utama melestariake marang kesenian. Oh, kadang kok suwi ra tau kedua aneh-aneh iki wong ngerti gendeng kabeh kok. Oh, men. Gara-gara Pak Desa Likun CS. Apa? Lancaran generasi. Oh, iya. Suwi ra tau kedua. Nggon mutiara-mutiara kan sithik sik tak openi nggon kene iki. Lah iya, men ora diarani galang kok ora ono plasine blas kok men gedebras ya nonton situasine, Pak. Nah iya, aku kok klasikal ya isane ngopo saiki didolek lamun aku yo ketrimo. Lah iya, lah iya. Apa? Tepungke karang ngene ta. Cacahe piro iki nang 11 sak bintang tamu. Oh iya. Si pojok dhewe sisih wetan. Sopo? Iki kan jenenge Mbak Dia Retnaningsih mijil saka Meranggen Demak. Oh, Mbak Dia Retnaningsih. Pinggire Mbak Febri Puspitasari dening Tias Menjelang Sumber Wangi. Sumber Wangi ya sarjana pendidikan saka Inggris. Ya guru. Oh, guru. Adine kan memang nyepem mbak aku nek karo sinden-sinden sing nembe kenal ya grogi-grogi aku ya. Sandingi Mbak Febri Puspita monggo main nyepem iki arek aspo sinten ndak yo? Nggih, jeneng Halu. Nggih, arek aspo sinten? Pangan nama kula Rizky Handayani. Oh, Mbak Rizky mijil saking pundi? Asli saking Ngawi. Oh, saking Ngawi. Keng Solo jam pinten tau? Jam 3. Wah, jam 3. Terus sing mengampu pendidikan apa sampun lulus? Alhamdulillah sampai lulus. Oh, ini sebentar dulu. Mbak Rizky ya. Sandingi meneh iya. Sok lawar ning men supaya perkenalan karo warga masyarakat paling asma sinten Mbak Ibu? Nggih. Wah, rodok galak semua iki to. Kula Sri Wahyuni. Mbak Sri Wahyuni. Mijil saking pundi Mbak Yu? Nganjuk Jawa Timur. Wah, Nganjuk. Nggih. Wah. Mun S1 nggih? Nggih. Saja ini arep S2 bareng magister. Nggih. Wis baru ujian ya? Nggih, semester sekawan iki, semester akhir. Semester akhir magister S2 isi ya? Nggih, pangestunipun. Wah, oke. Diri meneh mangasto juga. Paling asma sinten? Nggih, dari teman Pak Dam. Nggih. Kula Wanda Amarah. Wanda Amarah kuwi dalem saking Saking Ngawi. wah, sajake Ngawi iki obak sinden. Lah ya kok prek gok-gok metu sindene kok. Dalem saking Ngawi Mbak Wanda Amarah. Nggih, sampun lulus isi ya. Alhamdulillah nembe mawon lulus Pak Dam. Sudah tahun pinten? Nembe April dek wingi. Walah sak uyuhku blok iki. Sak uyuhmu ora kaya tuwa-tuwa. Wah, Mbak Wanda, nggih. Sandingi meneh lah iki. Sinden bumi iki sing gawene horeke bari bisa bakalan metan. Kok nganti leno kaperetahe lair batin garapane kanca-kanca iso kobong kabeh horeke wong sak desa. Pinten Pak Dalan. Mergo kuwi bojone sing nendang. Wah, iki melu kowe. Itu makan sih, lah. Nggih, nderek pitepangan Mbak Limbo Mbak Cami. Petro Mbako. Oh iya, nah biasanya Mbak Limbo Mbak Cami kok ini ganti. Lho, inovasi dan Oke. selalu berkreativitas. Oh iya. Arek apa itu Mbak? Nami kula Lucy Sariningsi. Mijil saking Wonogiri. Oh, sama S1 ya? Nggih niki. Bedi? Nggih. Oh, meskipun ayu menong gagal. Nah, ini tuh. Deweane sing ado-ado. Lah, nggih. Kula ngerti, asli sampeyan tak jak bengi sing ngendang rada awel. Lah, Mergo ora iso bebas. oh, biasanya apa bebas nih? Wah, sampeyan ngerti polahe sing ngendang iki ra sampeyan. Lah, pripun
kayak kabeh. Apa yang sedih mas? Udah ya. Bisa. Jadi saya neng studio juga. Anjir. Sopo ini Mbak Berliana Faradita sarjana pendidikan saking Univers Semarang asli saking Blora. Angkat-angkat dulu lah dari tidak begini. Sinten sakit aja ya lalu kabeh. Wes skincare larang-larang kok. Kalau bayaran dalam itu larang skincare sih. Orang mesti Pak Dalam. Orang mesti dia. Aku skincare tuh berenang gopal sama skincare. Kalau skincare. Ada di nes rumah kayak. Ayo Mbak Sinta sebelah. Saking Tuban Jawa Timur. Dino. Sabda. Jati Rogo. Oh, Jati Rogo. Andine Mbak Riyati Rawati sarjana seni saking Njugan Gabus. Oh, bose madu. Andine Mbak Desi Maheswari sarjana pendidikan saking UNES Semarang asli Blora hijrah ning Gempol. Kok seneng ning Pati. Kok sajake Banyu Pati iki rada kene. Banyu Pati rada seger. Nggih raos iki sing marake putih. Sisi jadi Mbak Lintang Kairo. Kediri. Oh, Kediri. Sadurunge ngaturke sing pernah-pernah ngaturke sing nyemep-nyemep dhisik. Apa? Sinom Pati. Kok Pati meneh kandhani Pati daerah bumi Mutah Bener tak blok up sak dulu. Sinom apa? Sinom Pati. Kuwi biyen karyane Cak Dikin almarhum saka Banyuwangi. Zaman biyen iki gawe-gawe lagu-lagu Pati nek para penonton sing kemarin besok kaset campur sari ngono kae ana soto keliri, ana bantul presto, ana batik bakar dan lain sebagainya. Wis salah satunya ana Sinom Pati. Sinom biasa ning cakepane sing diganti. Oh, jadi lagu-lagu Pati ini saya sakrotirnya tak selametke. Ini pas aku mayang hari jadi Pati ini Joyo kuwi acara dinas. Lagu Pati aku tak tulisi tak lacaki kecekel. Notasinya ora bakal punah. So kapan diunekke ora ketang tulisan pindho men ora ilang. Oh, Pati iki duwe karya apa wae. Mas, pokoke putra mahkota Pati itu kudu berkembang. Sopo sing kemarin nembak panjenenganipun Mbak Lintang Kairo. Sugeng dalu, Dik. Nggih, sugeng dalu Mas Dalam. Nggih, nek kita malah sadene mari. Ki Kediri jam pinten, Dik? Soalnya jam pinten nggih, mau jam 3. Wah, jam 3. Nggih, mau nonton basecamp. Wah, nggih. Dasare bocah yo iku suarane yo apik, karine yo apik. Aku seneng. Nggih, tapi sunipun panjenengan Pak Dalam. Bu, aku ora ben karo sini, Bu. Cakep. Monggo nang lumbang ya. Lah kok ngerti Sinom Pati yo tak briefing sik lho ya. Wong Kediri men ngerti Sinom Pati kan. Nggih, sapunika dari ajar nggih. Mungkin menawi wonten lagu dipun-pun yang pangapunten Pak Dalam. Kanca-kanca senggak kabeh sidene. Senggake ana cakepane dhewe. Ana, iki mengangkat potensi-potensi Kabupaten Pati, Kapuk Karaban. Terus Lel, Waduh, Sidoarjo. Waduh apa kene jenenge Waduh Gembok ya? Seloromo. Iya, monggo Kak Ibu. Thank you.
wisata. Itu kan cakepane pokoknya tentang potensi-potensi semua ini di Kabupaten Batu. Luar biasa sekali ya Pak Dan. Kamu nama sekalian. Lakon batik bakaran bisa khusus ini all artis nih. Oh yes, ya. Mangga. Jaluan itu kok nganti ping loro ora nglakon. Ndang tak garap bisa. Kowe kok dijaluk lagu kok ora iso. Ndang tak gawe. Thank you.
biasa.